warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala wala quwwata illa billah ma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wasallimu taslima. Sallu alaihi wasallimu taslima. Masyaallah muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wabil khusus Kang Habib Ahmad bin Agil, Habib Ahmad bin Hud, Habib Ahmad bin Toha, Habib Alwi bin Toha, Habib Muhammad Al-Habsyi, dan saking tulihun para habaib kang rawuh wonten mriki, khususipun malih Bapak Kepala Desa. Mudah-mudahan pada panjang umur, sing sehat, rezekinya sing berkah, sampai husnul khotimah. Allahumma amin. Mudah-mudahan sing kumpul teng mriki wong sing ahli swarga. Amin. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wong sing seneng karo aku Kanjeng Nabi bakal dikumpulna bareng besok nang keluarga karo Kanjeng Nabi Muhammad. Seneng kuwi nang ati orang ndohir tok, ngoten nggih. Mudah-mudahan kula atine ana seneng maring Kanjeng Nabi Muhammad. Walaupun sepucuk dong kudu ana seneng atine maring Kanjeng Nabi. Aja purna cangkem, tapi tanda-tanda seneng pada kumpul bareng karo para habaib. Untung banget karo sampean kumpul karo habib, karo para ulama, para asatidz, luwih kumpul bersolat. Ana riwayat wong fasik kuwi wong Islam cuma jahat. Tapi wong mau ada wong soleh ngimpi ketemu karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong fasik mau dicekeli Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya wong sing ngimpi takon, ya Rasulullah, niku tiyang fasik sing dicekeli panjenengan. Aku ngerti ki wong fasik, tapi aku seneng nemen maring ki wong, sebab anggere arep dodo maca sholawat ping 1000. Nek sampeyan ngerti dodo maca sholawat ping pirang? Ya wong pas maca sholawat ping 1000. Ana wani wong-wong sing fasik meneh, wong fasik ku kelakuane lara ora, ngoten lho. Ya sok maca hadis Al-Qur'an, ngoten lho. Nah, akhirnya wong kuwi mau, ngoten lho. Mati, bareng mati ana wong saleh mimpi priben kosiki mati ning alam dunia jahat men. Alhamdulillah aku oleh pengampurannya Allah, sebab aku setiap
maca hadis pasti aku maca sholawat maring kanjeng Nabi Muhammad. Mulane yang sampean angger apa-apa kuncing akeh sholawat aku sedekah ora disolawati ora kanggo ndonga ora ana sholawat ora kang ora kanggo Allahumma ala Muhammad ala Muhammad ala Muhammad mudahan sing sholawat Allahumma amin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim fi hubbi sayyidina Muhammad nurul li badril huda mutamam Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim kula sampeyan kudu seneng karo kanjeng Nabi Muhammad kudu seneng banget maring kanjeng Nabi sebab kanjeng Nabi jasane luar kulo bicara kumpul lagi sebab kanjeng angger ora anak kanjeng Nabi ora bakal kumpul nanti kumpulnya kumpul maksi alhamdulillah mudahan kumpul sing bersolawat kumpul sing akeh istighfar sholawat Allahumma sholli ala Muhammad kula bisane sholawat ya sekang kanjeng ngerti birrul walidain sekang kanjeng ngerti baca Al-Qur'an sekang kanjeng mulanya aku sampan kon seneng banget maring kanjeng Nabi Muhammad angger orang anak kanjeng Nabi yang sampan uripe abdi jamin neraka naudzubillah sebab orang ngerti wong tua orang ngerti Al-Qur'an orang ngerti kebagusan ana riwayat ana salah sijine wong kafir arane Hasan bin Thabit wong kafir seneng gawe syair gawe lagu nah akhirnya wong kuwi mau dikancane wong kafir diperintah wis kok gawe singiran sing nyacat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengko singiranmu diwaca wong akeh wong malah tambah seneng pengikutmu tambah akeh Hasan paham apa boten nah kayak Hasan jawab aku ora gelem nyacat wong selagine durung ketemu karo wonge paham apa boten aku ora gelem nyacat wong selagi durung ketemu karo wong nah akhirnya Hasan bin Thabit dipaksa-paksa kok nyacat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah akhirnya kering kesana ngomong wis kok gelem bae nyacat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditulis nang buku kok disebar-sebarna angger kocing nulis pasti wong akeh bareng melu aku tetep ora gelem aku lamun durung ketemu karo Muhammad nah akhirnya wong wis sing akeh ngomong wis semua dibayar bae sing akeh
kok tuli gelem. Nah akhirnya pada musyawarah cara sikit diwe miliaran, cara sikit wis Hasan kok gelem bae otok kowe duit miliaran, tok kowe mobil mewah, tok kowe omah mewah. Aku tetep ora gelem. Aku dipaksa-paksa, akhirnya barangkali gue ya tok terima, tapi orang ngomong gelem, ya tok terima duitnya, tok terima duitnya. Kau mobil mewah tok terima, rumah mewah tok terima. Akhirnya kasaran ngomong Hasan bin Sabit. Takon maring dalan sing nggo liwat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takon karo wong-wong, "Ki Muhammad biasane senenge liwate maring sebelah ndi? Dalan ndi?" Kasar ngomong dalan A. Nah akhirnya Hasan bin Sabit ngadang dalan A. Setiap ketemu wong ditakoni kok arane sapa? Zaid Akbar ditutu. Kamani kok arane sapa? Abu Bakar ditutu. Sampai pirang-pirang wong dudu aran Muhammad bin Abdullah. Sampai pirang-pirang wong. Nah akhirnya bareng weruh wong siji sing kadoan. Beruang siji si ado Hasan bin Sabit wis heran nemen, kumun nemen, wong akhlake apik nemen, wong gagah luar biasa, dideleng kang kaduan katon wajahe mencorong, ambune semambuwangi esi kado. Nah akhirnya Hasan bin Sabit sehingga Sabit izin ndeleng maring wong kae mau. Hasan bin Sabit kasaran ngomong takon dingin kok kowe sapa. Tapi akhirnya kedinginan omongan dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah akhirnya Hasan bin Sabit takon, jenengan cinta namine pun aku arane Muhammad bin Abdullah. Oh ya Ki Muhammad bin Abdullah. Wonge tampake apik sebab Hasan bin Sabit bisa nebak ke wong. Wong kaya kon diarah. Wonge akhlak, tampake ora jengkelan, tampake gampang nerima ngambur. Omongane akhlak apik luar biasa. Tur ramah tamah. Aku durung ketemu karo wong sing ambune wangi kaya piye, sing esman kaya durung tau pernah. Aku sing ora wani ngalang-alang. Akhirnya balik Hasan bin Sabit nang tengah perjalanan kan karo kanca-kancane ada deh. Aku sing ora bakal wani nyacak karo Muhammad. Sebab aku wis ngerti tampake Muhammad wong apik nemen. Wong sing akhlakul karimah. Aku ora wani. Iki diwe duit, ngoten nggih. Diwe duit ora ngemek duit. Kuwi tok terima tapi orang wani ngemek. Cara siki ngoten nggih. Duwe mobil ora wani ngleboni kur ngemek tok. Duwe omah kur ndeleng tok ora nabani lebih. Paham apa mboten? Ora wani nganggo duit, ngemek duit ora wani, ndeleng duit tok. Mobil yang paling kur ngemek, omah paling kur ndeleng omah, ora wani ngleboni. Nah akhirnya duitnya dibalik kena, mobilnya dibalik kena, omah dibalik kena. Ngomong karo wong aku sekseni siki aku mlebu Islam, melu maring Muhammad. Paham aku mboten? Mulane nyong sampean anggere ngrungu jere-jere aja kiri per
Aku maaf padahal ana wong geger cipulan ngingut tuyul. Akhirnya sedina lebih wong 100 sing geger. Durung weruh katanya mulane yang zaman anggerana wong ngomong 1000 wong lamun durung weruh dhewek ngomong Allah yang zaman aja percaya. Senjang ke kiai sing kanda lamun kanda Allah yang zaman aja melu ngomong. Mudah-mudahan ditulungi Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Hasan bin Sam akhirnya lebu is orang gigir duit mil anu kon ngalak tapi anu bayaran tapi Hasan bin Sabit senajan wong kafir tapi orang gimir tapi malah akhirnya lebu is mudah-mudahan kulo Islam terus maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalbi yaqinu ila Muhammad jalani buhi mutaya. Kudu senang nemen karo Kanjeng Nabi, kudu cocok nemen karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tur ora ana sing kabo kebanggaane kula sampeyan kecuali kebanggaan seneng karo Kanjeng Nabi. Kula duwe Kanjeng Nabi kudu bangga nemen. Duwe jimat akeh ya ora bisa kanggo kebanggaan. Pangkat luhur ora bisa kanggo kebanggaan, sugihnya ora bisa kanggo kebanggaan, alim ora bisa kanggo kebanggaan, ayu gagah ora bisa kanggo kebanggaan. Kecuali bangga aku senang karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu Muhammad. Wassalamu Muhammad. Kanjeng Nabi sadurunge masjid Mekah dibangun, ngaten nggih. Masjidnya karo kayu korma. Akhirnya biasa untuk sembahyang Kanjeng Nabi Muhammad nah akhirnya para sahabat pada musyawarah kayu kormane ditumpuk baik sing dhuwur kok dadi Kanjeng Nabi angger khotbah katon ngomongnya kepenak dirungu pada musyawarah. Nah akhirnya sampai ngamarin Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi ini kajeng kormane kula tumpuk mawon dadi telung tumpukan khotbah panjenengan supaya panjenengan omongane jelas tur gampang dideleng dening jamaah. Ini kebenaran bareng wis kaya kowe wis khotbah wis sembahyang dening Kanjeng Nabi Muhammad masjid dibangun. Nah akhirnya kayu kormane geletak apa ora? Geletak kayu kormane bareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khotbah orang kayu kuwe kayune nangis
kayu korma. Nah, nangis. Awalnya Kanjeng Nabi ngurungu, kacar ngomong. Akhirnya Kanjeng Nabi ngurungu dirangkul. Ini Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kayu ini dirangkul, terus menang. Kayu mau angger ora dirangkul sampai dina kiamat angger ora bosok pacar nangis terus. Paham apa buat kayu kelangan langsangan ora diedek dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Yang sampean kok jendela-jendela ora kelingan kalau Kanjeng Nabi ngaten. Mudahan sering emot karo Kanjeng Nabi, mangan mentiru Kanjeng Nabi, mlebu omah mentiru Kanjeng Nabi, maring WC mentiru karo Kanjeng Nabi. Mau dadi kemutan terus nganggo pakaian karo aturane Kanjeng Nabi. Oh dadi aku kemutan terus maring Kanjeng Nabi Muhammad. Nah kayak kayu kemau ditawani dengan Kanjeng Nabi Muhammad baik kayu korma lamun kok kepengin tok urip nang alam dunia tok dadekna urip maning aku bisa Kanjeng Nabi makanya apa tok dadekna besok nang swarga kon dadi kon buah nang swarga men bawane dipangani wong sing pada masuk swarga milih kendi milih swarga mawon kula Kanjeng Nabi paten kowe songe kayu kor luar biasa katene lanjung sampean ora seneng karo Kanjeng Nabi clear sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu lagi turu nang gua iki kita riwayat singkat mawon lagi turu lagi mlebu nang gua karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi pangkone sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, karena sahabat Abu Bakar berbolongan nang dhuwur gua jebulane anak ulane dengan sahabat Abu Bakar ditutup jentik dengan sahabat Abu Bakar bareng ditutupi jentik dicupeli jentik sahabat Abu Bakar jentiknya dicokot mula bareng dicokot mula sahabat Abu Bakar jentik nangis sampai pada biru abu awaknya. Tapi kan sahabat itu tetap tahan baik sehingga sampai Kanjeng Nabi ngurungu rintian nguluh sahabat Abu Bakar. Nah karena Kanjeng Nabi tangi kenapa Abu Bakar kok nangis? Boten Kanjeng Nabi dinancing ceketa mawon oleh saya tuh sahabat Abu Bakar paling bela mari Kanjeng Nabi Muhammad SAW dicokot mula dan orang dicopot malah Kanjeng Nabi pendakon turu terus makanya dicopot tambah rosak sehingga sampai metu luwen grejesan maring wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking banget lar nah karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangi kenapa Abu Bakar sampai drodosan luweh maring raine ngomong baik ngomong nah dipaksa-paksakan di Nabi Muhammad SAW boten jenengan carek mawon Kanjeng Nabi kok oleh memperjuangkan di Nabi Muhammad nah karena sahabat Abu Bakar tembe waleh kula niki dicokot muda di Nabi Muhammad SAW uculi copot tanganmu boten Kanjeng Nabi copot tanganmu
tembe kerja nyobat ngene. Nah akhirnya jentike diludahi Kanjeng Nabi Muhammad sampai kalau diwacana a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ping terus diidoi dilalah parigi mari ulane metu ngoten nggih. Ulane metu dilalah ngomong sahabat Abu Bakar ngrungu kaya suarane menung wae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu kula njaluk ngapura dhateng jenengan kula nyokot jentike sahabat panjenengan dudu krana sengit ngoten tapi krana kula aweh pekeling maring sahabat panjenengan ditutupi pertama dometap supaya jentike dicopot kula niku arep mudhak musuhe jenengan sing dengar gua atau cokot di jentike paham apa buat ulah baik pengen bela Kanjeng kayu yang sama orang bela mari Kanjeng Nabi bela siapa dibela Kanjeng Nabi Muhammad perjuangannya Kanjeng Nabi dibantu Allahumma sholli ala Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad SAW bila hajar syafi'una Muhammad wanjil khalaik min jahannam Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam besok nang arah-arah mahsyar nang dina kiamat Kanjeng Nabi milih mimbar sebelah kiri aras. Nabi Ibrahim dipilihna sebelah kanan aras. Para sahabat takon maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepripun Kanjeng Nabi besok nang dina kiamat nang arah-arah mahsyar kok panjenengan milih mimbar sebelah kiri arah sebelah kanan dipilihna kanggo Nabi Allah Ibrahim panjenengan karo Nabi Ibrahim utama pun di Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ta wong akhlak ya ora kangga luwih utama aku katene Kanjeng Nabi Muhammad jawab sebelah kanan aras dalan sing arep menuju swarga dalan sebelah kiri sing arep menuju maring neraka dene panjenengan milih dalan sing maring neraka pripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aku milih dalan neraka sebab aku ngawasi umat aku mlebu maring sebelah kiri aras tandanya arep mlebu maring neraka bener lamun aku weruh umatku tok ceweng tok pindah nang sebelah kanan Allahumma ngoten kowe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perjuangannya sampai kaya gue anggar Kanjeng Nabi sebelah kanan yang mlebu maring sebelah kiri pripun sing dijorna bae ngoten deh aku perjuangannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan yang sampean kunangan Kanjeng Nabi ngoten deh paham apa mboten kowe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngoten nah akhirnya kula sampean ora sida maring neraka jahanam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhulunal jannah kabeh umat aku bakal mlebu maring swarga Allahumma dan kabeh umat sing nengeri mlebu swarga kabeh Allahumma illa man aba kecuali wong sing ora gelem diajak mlebu kecuali wong sing ora dijak sing ora gelem dijak mlebu ngoten deh akhirnya para sahabat takon sinten wong sing ora gelem dijak mlebu
Kanjeng Nabi Muhammad jawab, man ata'ani dakhala jannah. Wong sing melu ngaku bakal mlebu swarga. Allahumma mudahan nyong kaya mlebu melu maring Kanjeng Nabi. Allahumma sallu ala Muhammad. Man asoni faqad aba. Wong sing durakane aku, wong sing ora gelem manut marang aku, kuwi diarani wong sing bakal wong kata wong sing durakane aku, wong sing ora gelem mlebu paham apa? Sing manut maring Kanjeng Nabi mlebu mudahnya manut nyosen jantan sekitik manute ngaten ya bahkan lugu maring suar anggar manut kasih kayak apa ngaten ya sekitik we manut melebung suar wong sing ora gelem melu Kanjeng Nabi wong sing durakane Kanjeng Nabi wong sing ora gelem dijak mlebu maring swarga. Kanjeng Nabi orang ngomong wong sing ora melu maring aku mlebu neraka. Orang kaya gue Kanjeng Nabi nyong sampean akale berpikir Kanjeng Nabi ora tega wong sing ora melu ngaku mlebu maring neraka. Ora wani ngomong kaya gue Kanjeng Nabi ora tega ora tega mau umat aku mlebu maring neraka. Saking luar biasa ulasa Kanjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan yang sama ditulungi Insya Allah. Allahumma amin. Ada deh nyampe kena manen kita dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Innama bu'istu li utamima makarimal akhlaq. Aku Kanjeng Nabi Muhammad diutus dening Kanjeng Nabi diutus dening Allah tunjulna dari Allah nang alam dunia. Kanjeng Nabi Muhammad SAW penyempurna akan keagungan akhlak mudahan sing nengene wong sing sempurna akhlake. Allahumma sak durunge ngrungokna akhlake bejat santen mudahan sak bisa ngrungu akhlake sing apik. Allahumma apa angger kanda akhlak ora diterangna ya ora bakal ngerti ngaten deh kita akhlaknya anak karo wong tua baik ngaten deh sering ngomong ngaten deh jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu ngaten deh mana khala walidun waladahu afdala min adabin hasanin. Paringnya wong tua maring anak peparing sing paling bagus tutu ngewai duit, tutu ngewai HP, tutu ngewai motor, mobil, tutu makan deh. Tapi sing paling bagus ngewai akhlakul karim kejere Kanjeng Nabi Muhammad angger wong wis nerima akhlakul karimah duit sing akeh ya ora apa-apa. Duwe HP sing apik ya ora apa-apa, duwe motor mewah ora apa-apa, tapi syarat wis nrima akhlakul karim. Angger durung nrima akhlakul karimah, anak lagi HP-an, lagi jagongan karo kakang adik karo kanca-kancane. Wong tua balik sekang kanak-kanak tutup HP-an bae, lagi nonton TV tutup nonton. Barane wong durung mampu akhlak. Angger wong sing berakhlakul karimah lagi jagongan, lagi HP-an, lagi nonton TV, HP-ane lir, nonton TV-ne liren. Merek maring wong tua salamane tangane wong tua diambung, tangane wong tua aja tangane wong tua ditarik maring dhuwur aja. Tapi raine anak muda tangane wong tua paham napa mboten?
sampean ngerti kan ya. Mengko wis halaman tak arepan HP-an maning sekarepe harapan TV-an maning sekarang jere Kanjeng Nabi Muhammad sapa wonge dadi beruwong tua kok seneng nemen melas men karo wong tua ndeleng wajahe wong tua seneng melas bener. Kemusak pandangane anak maring wong tua kaya haji mabrur, kaya haji bendeleng wajah wong tua sepisan anggreng 10 sih kaya haji wing 10 ngaten deh. Nah, kowe untung banget wong sing esi duwe wong delenge melas aja ndeleng mendelik kabeh ngaten deh. Mudahan ditulungi Gusti Allah. Yang golek suarga sih wong tua gampang nemen anak apa deh. Mudahan pada mulyakna wong tua. Allahumma jere Gusti Allah tak jigot kelumit-kelumit mawon ngoten deh. Jere Allah la taqul lahuma uffin. Anak dilarang ngomong ceket cabe cinjeng karena wong tua orang kena dan bekis karo wong tua dilar mudahan ditulungi Gusti Allah. Wala tanharhuma lan anak dilarang nyengak karo wong tua disengak kaya palarane ngaten deh digentak-gentak dening wong tua ding anak kaya palarane. Anak ora bakal barokah uripe senajan dadi wong alim dadi wong sugih jimate akeh tetep ora manfaat ilmune ora bakal barokah ilmune ora bakal barokah dunya naudzubil mudane ditulungi Gusti Allah. Wa kullahuma qalan karima ngomong karo wong tua ngomong sing mulya kena wong tu sing ramah-ramah ngomong karo wong tua. Allahumma sholli ala Muhammad iki kasarane anak karo wong tua karo anak ya kudu ngati-ati ngoten lho derek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akbarul kabair indallah yaumal qiyamah man taraka ibnahu jahilan. Gede-gedene dosa besok nang dina kiamat wong sing duwe anak jor-joran ora salat bombong men janjian bombong bae wong tuane. Naudzubil mudahan berkah sholawat kula sampean ditulungi dening Gusti Allah. Allahumma sing duwe bojo ya bojone kudu dinasehat sapi wong wadon yo kudu menghormat karo wong lanang ngoten lho kasaran ngomong mudahan ditulungi Gusti Allah. Allahumma tangga karo tangga sing pada akur ngoten lho uripe kula sampean orang gombong wong nang nafsu tapi gombong wong nang Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma absenkan mahwan mudah dan kumpul-kumpul barokah kumpul sing nang Kanjeng Nabi Muhammad kumpul nasi dari sebab husnul khatimah sing ilangaken dosa. Allahumma amin amin amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.